enak deh. Lebok no. Yo. Bohong mana? Tidak ada. Tidak ada. Tidak ada. Kak. Ah, nusa yang didandani bro, etan ya lo paling. Ya, ini orang. Mari kae kowe melo. Ngene iki Purwosari ya? Heeh. Melo. Kok ana tapi ya. Kae metu. Oh iya sing etak. Kang tekene. Aliaren. Yo. Arah iki. Yo, gambar angkat. Arah, arah. Dan teman-teman. Nah, tapi sing dicor sing nggih lor kono. Lah iya. Kene urung. Kene urung untuk apa? Kayak Gamongan. Kalau di jendari ya, mau kari. Ngalor paling ini cilik cilik malah dia sih jajan yuk kak kono ndak kan gua ngidul ngerti nak gini RP Mas Hari. Oh, alik yo. Iya sa. Sangane ngluk ngalor iki. Cio. Mulai. Sore wis mantep. Yo mbiyen dek anu aku sing angkat kerja kae anu. Metu kene, Mas. Yo. Metu kene. Sorong jasarane kok kurang tok kene iki. Aduh. Cek nggih kono alas-alas. Wah, yeah. Iya. Yo kono kae yo. Bisa dikono. Wis. Iki kan angge cepet toh. Ya
pacaran gitu pasan oke. Mundur ya. Siap. Mulus lah. Sampai jumpa di video selanjutnya.